Mas. Lek. Bae wonten. Baik. Wonten. Oh. Dalam. Oh, nggih. Ngopi niki. Nggih, ngopi. Oh. Kula nuwun, Mbah. Oh, niki wonten sekedhik. Nggih, tambah-tambah masak. Nggih. Oh, nggih. Sampeyan tasih. Oh, damel kopi. Oh, damel kopi. Nggih. Oh. Tapi nggih. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, sami-sami, Mbah. Kok iso belanja nang wis. Lah Mbah kong teng pundi? Mbah nang adus. Oh, siram. Oh. Ana Nggih, nggih. Mlebu. Kene kok aku wedang kubur. Nggih, Mbah. Oh, keng pundi niki wau, Mbah? Keng siram. Siram. Nggih. Oh, pun seger niki nggih. Pun adem. Pripun sehat? Nggih. Jadi pun bayar resik-resik awak, Oh. dadine didusi, berdusi mantuk. Sios sambatan. Sios. Jeng pin jeng jenenge napa? Dan di ayo sosok di setu Oh, sampun bakdo. pun bakdo Oh, setu berarti kula mboten nderek, mboten mboten saged nderek mriki pas apa? Pas mboten sambatan kok. nggih nggih cara nek gadang jambak dereng tesih dangu tukange dereng saged Wow, kula padosi lho. nggih Mbah kung teng pundi lho ngoten jebule sesiram. nggih ngapuntene jenengan dugi mriki kula mboten teng griya mriki dadi budal adus jenengan mriki ya ngepasan hitungane wangsul tesih teng mriki Oh nggih, mboten napa-napa. Wis rezekine ketemu bae. Nggih, sami-sami, Mbah. Ya mau digodhog no kopi karo Mbah Uti. nggih Oh, alah. nggih kurane mawon mboten kula sing godhog Nggih, mboten napa-napa. Pokoke mampir nggone mbae. nggih Pangestune nggih, Mbah. nggih donga dinunga Lah nggih. Dongane wong tuwa jarene mandi. nggih Nggih, Pak nggih. nggih mati Bismillahirrahmanirrahim karo tak serupute, Mbah. nggih wis paling cocok nek cara riyen iki ngepas buka nek cara riyen kosong ngoten Alhamdulillah. Nggih, pokoke nyuwun pangestune nggih, Mbah. nggih nggih Ituane pas ngedek nama jenengan liwat nek kula dadang apa mandi sing